Ini bro, mau tes bro. Bola-bola ini mau tak tes sih. Kitab dasar tajwid Sifaul Janan. Maknani seilinge ya. Ora eling ora apa-apa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Utawi sakabehane puji Iku lillahi. kagungane Gusti Allah. Wassalam. Lan muga-muga paring tambahi rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita Alan Nabi. ing atase keluargane Nabi. Alan Nabi. Alan Nabi Nabi. Muhammad Al Mustafa. kang diselir Iya Habibina. kekasih kita. Wa alihi. Lan muga-muga ing atase keluargane Nabi. Tetepo. Tetepon ing atase keluargane Nabi. Wa sahbihi. Lan sahabate Nabi. Wa man. Lan wong Koro. kang maca sapa man Wa haka. kang Wahaka. wahaka Mundur, David. Alhamdulillah. Tawis kabeh puji. Iki Kagungane Gusti Allah. masalah. Muga-muga paring tambahan rahmatadim. Ulangi alhamdulillah. Tawis kabeh puji. Iku lillahi. Gusti Allah. Masalah. Muga-muga paring tambahan rahmatadim. Sapa rebuna. Pangeran kita. Alan Nabi. Ing atase keluargane Nabi. Alan Nabi. Ing Mundur. Wis hafal asline cuma nek kamera kan dhek grogi men latihan. Alhamdulillah. tawis kabeh puji. Iku lillahi. Kagungane Gusti Allah. Wassalam. Lan muga-muga paring tambahan rahmatadim. Sapa rebuna. Pangeran kita. Alan Nabi. Lan atas Nabi Muhammad. Al Mustafa. Kang diselir Ya Habibina. kekasih kita. Wa alihi. Walihi lan Oh, juga gu. lan muga-muga tetep ing atase keluarga Nabi Muhammad Wasahbihi. lan sahabate Nabi Muhammad Waman. lan wong Koro. kang maca sapa man Wahaka. maka ing maka Wahaka. ala posiro Fitajwidi. ing tajwid Natman. ing nadoman Huriro. kang dipersake apa rado Mundur kono ne. Efran. Alhamdulillah. Tawis kabeh puji Iku lillahi. kagungane Gusti Allah. Wassalam. Lan muga-muga paring tambahi rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita Alan Nabiyyi. ing atase keluargane Nabi. Alan Nabiyyi. Mundur. Biasanya ya, Pak. David, alhamdulillah. tawis kabeh puji Sing lolos langsung oke selesai, paham? Alhamdulillah. tawis kabeh puji Kulillahi. kagungane Gusti Allah. Wassalam. Muga-muga paring tambahan rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita. Alan Nabiyyi. Ing ngatasi keluargane Nabi. Alan Nabiyyi. Ing dalu Mundur. Paro, alhamdulillah. utawi kabeh puji. Iku lillahi. Kagungane Gusti Allah. Wassalam. Lan muga-muga paring tambahan rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita. Alan Nabiyyi. Ing ngatasi Nabi Muhammad Al Mustafa. kang diselir Ya Habibina. kekasih kita. Wa alihi. Lan muga-muga ing ngatasi keluargane Nabi. Wasahbihi. Lan sahabat Nabi. Waman. Lan wong Koro. kang maca sapa man Wahaka. lan ngalapo sira Fitajwidi. ing ilmu tajwid Natman. ing nadoman Huriro. kang dipersake apa nadon. Selesai. Efran. Alhamdulillah. Tawis kabeh puji Kulillahi. kagungane Gusti Allah. Wassalam. Lan muga-muga paring tambahi rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita Alan Nabiyyi. ing atase Nabi Muhammad Al Mustafa. Ya Habibina. kekasih kita. Wa alihi. Lan muga-muga tetep ing atase keluargane Nabi Wasahbihi. lan sahabate Nabi Waman. lan wong Koro. kang maca sapa man Wahaka. lan kang David turung ya. kang di Mundur, David. Alhamdulillah. Tawis kabeh puji. Kulillahi. Kagungane Gusti Allah. Wassalam. Tambahan rahmatadim Sapa rebuna. pangeran kita. Alan Nabiyyi. Ala Nabi ing ngatasi keluargane Nabi. Alan Nabiyyi. Sing wedok ya mau ya monggo.
Gua selesai langsung pulang. Alan nabiyyi. Mundur. Ora iso, gak iso. Dandi. Oke. Alhamdulillah. Tahu kabehane puji. Kulillahi. Bolosan ya. Ayo, Aida. Aida. Ayo dah, alhamdulillah ayo dah. Ayo gak apa-apa. Main-main iki mainan ayo. Duh. Ayo sapa yang pe peran ayo peran. Alhamdulillah. Tahu kabehane puji. Kulillahi. Wa Wa shollah. Sapa Rabbuna. Alan nabiyyi. Ing atase Nabi Muhammad Al Mustafa. kang diselir Ya habibna. kasih kita Wa alihi. lan muga-muga ing atase keluargane Nabi Wa sahbihi. lan sahabat Nabi Wa man. lan wong Koro. kang maca sapa man Wa haka. lan ngalapo sira Fit tajwidi. ing dalem ilmu tajwid Natman. ing nandoman Khurira. kang dibersihake apa nando. Oke. Sadar Ayo, Mbak Eka. guys, dadah sudah. Tak dua berapa? Tak bonusi cepet, tak bonusi dua. Gak popos siar oleh pahala. Kebaikan aja. Orang mulai berarti ini kene wae turu Mbak Ida. Sira gelem dikeneki ra mulai turu Mbak. Turune kene. Kamu ora iso ora tekene. Sekali gitu cok maksudnya. Campur sisan lho, Pak. Campur. Ya ayo kok terakhir ya. Ayo pinter oke. Pinter dah. Ora apa-apa iki bermain ya. Bahasa bahasa. Ayo. Ayo Mbak Risa ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iku lillahi. Wa shollah. Sapa Rabbuna. Alan nabiyyi. Al Mustafa. Ya habibna. Wa alihi. Wa sahbihi. Wa man. Koro. Wa haka. Fit tajwidi. Natman. Khurira. Semua. Loh semua. Bismillahirrahmanirrahim. Sing melok keri mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iku lillahi. Wa shollah. Sapa Rabbuna. Alan nabiyyi. Al Mustafa. Ya habibina. Wa alihi. Wa sahbihi. Wa man. Koro. Wa haka. Fit tajwidi. Natman. Khurira. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafaatuhu likulli hauli minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana Bana mamada ya wasi al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamada ya wasi al karami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal hadzi
turja syafaatuhu likulli hauli minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma ya wasi al karami ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi al karami. Barakatil Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.